Mbak Prigel karo Mas Andi TB ya iki sing cilik iki didhisikke. Oh ngono ya. Ya yang iki gratis ya. Iki gratis pasumbang pengen nyinden ning panggunge Ki Anom Dwijo Kingkong. Kangko. Kangko ayo. Ayo Nduk. Jajal aku tak takon. Iya. Asmanipun sinten? Asmanipun sinten? Nama sinten asmane? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kaya anak wedok ya ampun. Anak wedok ya ireng kaya sampean ngono kuwi. Tenan. Dipupuri iki ra patek gelem nemplek pupure dadi rupane rada klawu raine dadi. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Anak nuwun sewu, Pak. Niki lenggah napa ngadeg? Ngadeg mawon nggih, ngadeg kok Nduk, ngadeg kok. Nah, akhir ketok dedekmu. Oh, alah nggon gelungan dikeki kembang nganti kaya kuburan ndasmu Nduk tadi. Nggih, asmanipun sinten Nduk Cahayu? Pratnya. Sinten? Pratnya. Pratnya. Rodok banter anggo wis dilunasi kupingku rodok budheg iki. Asmane Pratnya. Pratnya. Nggih. Pratnya sinten? Pratnya Maritenesa Hesti. Oh, wangel men jenenge. Sinden-sinden saiki kok jenenge angel-angel. Biyen ki Tumirah. Biyen ki Tantina. Sukira, saiki Praknya. Ngono. Praknya ya. Nggih. Nyeluke piye? Prak ngono. Eca. Oh, Eca. Oh. Eca ya. Lek Jawa Eca, lek Indonesia Eca. Daleme pundi sampeyan? Kunci Dander. Dander. Nggih. Kunci, desane kunci. Nggih. Oh. Sekolah teng pundi? Kula teng Man 2. Man, pun SMA to? Nggih, kelas tunggal. Kasih lagi mlebu iki. Nggih. Dadi tas mlebu we. Nggih. Mlebu SMA. Nggih. Ora lara. Maksudnya ki lek nganggo sepatu ki lek sikile lek sepatune kecilian kan sakit ngono lho. Mboten nggih? Mboten. Oh, berarti sepatune wis gede. Oh, ngono. Sampeyan mau mriki kalih sinten, Nduk? Praknya. Kalih ibu, kalih kakak. Oh, ibu kalih kakak. Oh, kakak tua. Nggih. Nggih. Sampeyan kok nyinden iki sing ngongkon sapa? Maksude apa ibuke sinden? Mboten. Ibuke pegawai dinas kebudayaan. Ibuke penari. Mboten. Terus ibumu nyambut gaweane apa? Ibu rumah tangga. Ibu rumah tangga. Nggih. Bapakmu dalang. Mboten. Yoga. Mboten. Terus dinas kebudayaan. Nggih mboten. Pak Maklar Yoga. Mboten. Lah terus bapakmu nyambut gaweane dudu seni to? Mboten. Nyambut gaweane napa? Nanem. Nanem. Nggih. Petani. Nggih. Wow, iya. Petani nggih. Kelas 1 SMA. Heeh. Sampeyan arep nembang apa? Bawa apa ngono sik ndasar apa? Bawa pepiling. Bawa pepiling. Nggih. Wah, pepiling niku karyane sinten? Nah, pepiling niku karyane almarhum Ki Haji Anom Suroto. Nggih. Didongakne Pak Anom Suroto manggih wonten ing kasuwargan jati Allahumma amin. Jajal bawa. Ya jajal. Madhep teng penonton mriko. Wah ya sing ngersani sik pirang-pirang kali. Nah, rukun Islam ngono ta? Nah. Rukun Islam. Ya, rasa wedi Nduk. Rasa wedi. Ya. Kang limo. Kang limo puniki. Ora tak ganggu, terus, ayo Nduk. Rukun Islam puniku Saha sahadate
Kang angka loro ya. Kang angka loro salat dene kang telu Yes. Ramadan nindake poso kapat zakat ping 5 ibadah haji Rukun rukun Islam sampurna. tepuk tangan buat bibit Bojonegoro. Hebat, Jan luar biasa sampean. Ke lho, langsung disawer karo Pak Met lho. Pak Met kuwi. Jan. Kaya ngono lho, Nduk. Lagi nyuwara toke dhuwit mara dhewe. Lho tenan. Lagi sinden iki lek kadung ketrima ngono kuwi. Lagi nyuwara sithik no, dhuwit ki mara dhewe. Sinden lek ketrima, lagi budal ki lho, wis ditransfer dhuwit lho. Lagi budal lho, sinden ketrima ngono kuwi. Oh, ngono kuwi ya. Ditenani lek dadi sinden nggih. Nggih. Pengen dadi sinden tenan to? Nggih. Lek pengen dadi sinden kaya sapa? Kaya sapa? Kaya sinten? Idolamu mending duwe idola sinden. Sinten? Kados sinten? Mesti sampean duwe idola. Lek Pak Kangkon duwe idola dalang kuwi siji Mbah Haji Sukron Suwanda, loro Pak Entus Susmono. Sampean idolane sinden sapa? Sinden. Sinten? Manguni cul. Mbak Congpe. Oh, alah dapure kaya ngono ae diedani ya. Oh, Mbak Congpe. Ayah tangane. Ayah. Mbak Congpe ini kalau ngeta. Nggih. Nggih. Lah iya. Ya bener kowe lek ngedola Mbak Congpe. Angel lho, golek sinden antik kaya Mbak Congpe iki angel. Wong ora tau nesu. Mbak Congpe ki dilokne Pak Kangko piye ora tau nesu. Paling isuk ngono liwat ning ngarepku ngono. Ya. Ayo dipacuki apa, Nduk? Kumpeling ya. Pabeling ya. Ya. Wis wancine, ngoten nggih. Napa langgam sik napa langsung dandut? Langgam sik nggih. Nah, ndang saiki buka celuk. Aja nyawang aku, nyawang kan. Nah, sing nonton. Nah. Heeh, iya. Lah sak anakku. Deh. Anakku ya sak sampean kuwi, tapi awake rada gedhi ngono, tobrut ngono dadi. Ya. Ya, buka celuk. Mbok ora ngerti. Wes wancine, ayo. Wis wancine
dielengke wis wajibe kudu sempurna yen berjamaah sumpah lasa sholat sayang pengadongke tindak maghrib anisa jangkepe prayogane ditambah sholat iku perintah agama eling ana ing dunya mung sedaya saben sing kuasa yen kepengin besok tinggal surga. Matur nuwun karo Pak Mat sing maringi duit sampean, Nduk. Nduk praknya. Nggih, matur suwun Pak. Pak Mat. Pak Mat. Iki saka Pak Kangko. Nah, ya. Iki digawa 100. Sesuk nggih sekolah ra sesuk. Heeh. Alah cantike. Lungguh kono sik engko nembang neh ya. Aja mulih sik. Heeh. Ya.